Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah dino iki? Api? Alhamdulillah, muga-muga padha sehat kabeh yo. Dino iki ketemu maneh karo Bu Yana ing sinau bareng basa Jawa. Sadurunge sinau, monggo kita bareng-bareng maca donga sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Nah, saiki Bu Yana macakno tujuan pembelajaran dino iki, yaiku mengartikulasikan bunyi bahasa daerah yang dianggap sulit dalam teks cerita. Materi dino iki yaiku maca lan gawe ukara pitakon. Maca yaiku kegiatan kanggo mangerteni makna saka tulisan. Maca tulisan basa Jawa iku kudu nggatekake lafal lan intonasine. Mligine pocapan swara A. Ana swara A sing diwaca jejeg lan uga ana swara A sing diwaca miring. Bocah-bocah, apa wis mengerteni bedane? Kanthi bimbingan Bu Yana, coba gatekno titi swara iki. Sing pertama swara A jejeg. Tuladhane apa? Kanca, basa. Tulisane A nanging lek maca O. Tulisane apa nanging diwaca apa. Tulisane kanca nanging macane kanca. Tulisane basa nanging wacane basa. Lan sapanunggalane. Sing keloro yaiku swara miring. Tuladhane anak, bapak, mangan. Anak tulisane anak tetep diwaca anak. Bapak tulisane bapak tetep diwaca bapak. Mangan tulisane mangan tetep diwaca mangan. Lan sapanunggalane. Ya apa bocah-bocah wis padha ngerti kan? Bu Yana yakin bocah-bocah wis pinter kabeh. Lah saiki ayo maca bareng-bareng. Irah-irahane nandur janganan. Nalika prainan sekolah, Dimas, Afan lan Didi dolan menyang omahe Farih. Omahe Farih jembar banget. Ing mburine omah iku ana kebun kang amba. Kebun iku ditanduri janganan, woh-wohan lan polo kependem. Ing kebun iku bocah papat mau ketemu Bu Siti, ibune Farih sing lagi nyirami tandurane. Farih ngajak kanca-kancane metik janganan. Janganan kang ditandur keluargane Farih ana tomat, terong, lombok, bayem, lung, lan timun suri. Janganan iku katon seger-seger. Amarga saben dina disirami banyu lan uga dirabuk nganggo pupuk kompos. Sakwise ngunduh woh-wohan sing mateng, bocah-bocah iku leren lan mangan pelem gadung ing ngemper. Menawa awake dhewe sregep ngopeni tetanduran, awake dhewe bisa ngunduh asile kaya kang ditindakake dening keluargane Farih. Nah, saiki coba wangsulana pitakon-pitakon iki. Nomor 1, sapa wae kancane Farih sing dolan ing omahe? Kancane Farih sing dolan ing omahe yaiku Dimas, Afan lan Didi. Nomor 2, apa wae sing ditandur ana ing kebune Farih? Sing ditandur ana ing kebune Farih yaiku tomat, terong, lombok, bayem, lung lan timun suri. Nomor 3, sapa asmane ibune Farih?
ibune Fari asmane Bu Siti. Nomor 4, apa sing kudu ditindakake supaya tanduran janganan katon seger? Nggih, supaya tanduran janganan katon seger, disiram banyu uga dirabuk nganggo pupuk kompos. Sing selanjutnya, apa sing dipangan dening bocah-bocah ing ngemper? Sing dipangan dening bocah-bocah ing ngemper yaiku pelem gadung. Nah, saiki ana tugas gawe bocah-bocah. Golek ana tetembungan kang ngandhut swara A jejeg lan swara A miring saka wacan nandur janganan sing ana ing LKS halaman 9. Tulisan ing bentuk tabel ing buku tulis. Tetap semangat lan ojo lali jaga kesehatan. Mugi-mugi ilmu yang diperoleh dapat bermanfaat. Amin. Bu Yana ucapkan cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.